Lah iya, salame durung kok wis dijawab. Iku mertandane wong pinter. Nggih. Nggih, monggo Bu Inga. Nggih, saderengipun dalem aturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing salam gak sepiro ayu dadi jawabe mek wong loro. Nggih. Siji mek Mami Okta sing salam. Nggih, mboten masalah jenengan lho, Mi. Niki masalahe paling iki wonge iki rada ngantuk karipan. Dudu rada ngantuk ya siji. Siji nih. Delokon Mami Okta mek salam tekan moro seneng jawab. Nggih, cobi jenengan uluk salam. Dijawab sareng-sareng nggih sing sebelah kiri. Sing sebelah ngajeng dijawab nggih. Sing sebelah kanan uga dijawab nggih. Kok gak kompak gak tukak deh. Dijawab nggih sebelah kanan. Kula aturi nggih, kula kandhani, kula pirsani derek nggih. Hukume wong jawab salam menika wajib. Sing muruk salam sunah. Sunah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dosa. Kemeru. Nggih. Tak idoni jere. Tak idoni lho kon kok. Ngataraken sugeng dalu sedaya para pandemen keluarga dalem Lodruk Budi Wijaya nggih. Budi Wijaya nggih. Nggih. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah katun sing rawuh mriki. Amin ngono lho. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah katur sing rawuh. Kasep. Sampeyan iki yo bingungi kok, Mi. Wis dijawab amin. Ya kudu ngarep iku amin sing banter. Kudune kan dikei tak dongakno padha rukun karo tanggane. Nggih. Padha rukun karo bojone. Sik Mi. Iki kliru jawabe Mi. Tak dongakno rukun karo tanggane kudune nggih. Jawabe piye? Anak buahmu. Arek aja katene sabu goblok kaya jenenge kon. Amin ngono lho. Loh, amin kudune iki nggih. Oh nggih. Kudune ku nggih. Tandongano rukun karo kancane. Nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Dijawab rukun. Karo kanca. Karo tangga. Karo maratuwa. Karo maru. Lah iki sing apik. Lah. Kowe gak pertanyaan ngono ae dhek ya gak tau rukun ambek marune kok. Apa aku ya rukun ambek maruku kok. Apane wong kowe sampe ditinggal sampe saiki gak dibaleni. Ditinggal kan aku sono gantine nang nguriku. Nggih, Mami. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh kagem Abah Kirun. Sugeng rawuh rawuhipun matur sembah. Abah Kirun ingkang sampun rawuh. Nggih. Mugi antuk berkahing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah to mriki nggih. Amin. Nggih. Ugi kunjung matur sembah nuwun channel YouTube yang sudah meliput. Nggih, Mas Dion Permana Office. Nggih. Dion Kencing Manis. Matur sembah nuwun channel-channel yang di depan rawuhipun sedaya paringi sehat lancar rezeki. Dari media juga sudah hadir, Mbak. Dari media ugi Mas Popo, Mbak Vida. Mbak Vida. Sampun rawuh. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi anak-anakku tersayang arek-arek sabu. Sabu. Tekon diae. Sampai Lamongan. Menganti. Laban. Teko blek. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Ngaten. Yuk. Padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari sesarengan duo OT. Iki edisi jajan pasar. Ayo Cak, garapen Cak. Ora butuh kae butuh kumong nyambut gawe dulu kereta sekarang bengi
Mergo ngawang ratiku nundung eleng-eleng kedadiane. Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur Bapak Lurah ingkang sampun rawuh. Nggih kagem Bapak Kepala Desa Bapak serta Kepala perangkatipun. Sing pundi Bapak Bapak? dan Ramil, Bapak Kapolsek, sedaya bapak-bapak panitia. Mas aja sendake pae Mas. Ya Allah. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ditekani Mami Okta kok sendake pae. Kademen ta Mas. Kememas. Sirik. Aku ket mau ku di WA Pak Lurah. Di WA piye? MMDMN. Apa kuwi? Mami di mana nggih Pak? Terus sampean bales piye? Aku OTW. Apa? OTW sayang, tak waras sayang Pak Lurah. OTW itu apa? On the way. Lho lah ya apa? Berangkat. Berangkat. Terus Mari ngono Pak Lurah ngomong CPT DTG. apa kuwi? Mami cepet datang. Terus mami jawabnya apa? Tawara ihi. Apa kuwi? Ya cepet aku kan perjalanan. Langsung Pak Lurah jawab MTM. Apa kuwi? Matamu jarene ngene. Ya apa rek Pak Lurah aku di mata-matane. Tapi aku tetap sayang Pak Lurah. Lah kok iso sayang? Kok gak ngerti sejarah hubunganku sampai Pak Lurah kene. Karo Pak Lurah kene iki apa tau dadi kanca sekolah? Mas kula buka wadine nggih Mas. Duduk. Kanca sak nyambut gawe nek Surabaya. Duduk. Terus apa kuwi? Tonggo. Duduk. Lah apa hubungan apa? Aku biyen tau gendaan arek. Gendaan. Terus Berhubung gendaan. aku kayak sok meteng aku dipegat. Aduh jare ngono. Kok kon meteng ya apa? Kok Pak Lurah wekku gedhe wekku arek. Pak Lurah ngapunten nggih Pak. Kula enteni nggih. Awas sampean gak rene aku mudhun tak ampun. Ngapunten sanget Bapak Kepala Desa niki amung gojekan. Nggih. Ugi konco matur sembah nuwun sowane para rawuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Yuk. Nggih. Anakmu wis siap celun yuk. Langsung kemawon mi dalam maturi si cantik jelita ning Kiki Amelia dan ning Adis Arista ning Dias. Nggih nggih, sugeng rawuh Pak RT lho brengose apike rek. Nyemire gak rata. Ndukure putih iki sore ireng. Oke, matur sembah nuwun rawuhipun Umi saking Balung Mojo. Umi saking Balomojo sugeng dalu. Ugi ana perias kondang. Nggih. Bunda Hera ingkang sampun rawuh. Nggih, sugeng rawuhipun Bunda. Nggih, Bunda 3 Hera. personel jajan pasar trio cenil. Ngulon Pak Gandul aku tiwasedan ngerung kelakon kali-ali mripat kuningan dilali-lali saya kelingan Rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe tak rewangi lo sayang taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. trio cenil sampun Trio cenil niki nggih. rawuh disusul napa malih Mbak sinten Ning Nana Saleho ning Rani Asmara niki duo napa mi? duo ongol-ongol jajan pasar ongol-ongol Jajan pasar ongol-ongol. Padahal ongol-ongol kuwi ireng lho mi. ireng tapi rasane cemetot kenyol-kenyol. Oh ngono. Oke, matur sembah nuwun kagem Umi Genti. Alhamdulillah Sampun rawuh ki Mi, sehat. sugeng dalu Mi. Inilah ning Nana Saleho Ongol-ongol. Rani Asmara iki lho.
sini. Duo ongol-ongol disusul. Ongol-ongol. Di belakang ring Rani Asmara akan saya tampilkan ning Duo Sabdose dan ning Nyantika. Duo apa iki Mi? Kelanting. Duo cenil cilik-cilik. Duo cenil iku cilik-cilik. Kelanting ya iki. Iki kelanting rodok gedem-gedem ngene iki ya. Ora-ora diarani lowong apa yo aku tak tenani. Abang biru ana ijone kawali ganggu ana bojone. Mangan bandeng dicampur roti, bojong gandeng pancen manasati. Nek rempeye akeh kacange, enak bojo tuwe akeh kayane. Saiki tak tiru omonganmu yuk. Nirune piye? Aku ndelek sing tuwek-tuwek pokok akeh kayane. Ya jelas kudune ngono. Oleh sapa iki lho, golek Pak Polo Cinandang lho. Blas. Wonge ya teko kok. Niku bapak kula. Saking Cinandang Sugeng Dalu. Oh, langsung ngoplok. Bapak gandul nggih. Oh, Pak. Selanjutnya yuk. Di belakang ning Nyantika ning Ani Kumala ning Ika Rempong. Dua apa iki Mi? Segera Anda saksikan temriki duo kelepon dicokot langsung cerot. Nggih. Wis meneng wae njaluk kucur kecilikan kontah kucur itu. Oh gapura. Bersama duo kelepon tepuk tangan. Cipir waton sabar anggonaku mikir Semarang mampir kos-kosan, tak kira sayang dianggap koncoan. Katok bolong dipangan biawak, bojone uang pancene enak. Semi apa yuk? Pak Polo Cinandang iki apa yang duwe bojo? Anduwe. Gak duwe. Makane aku gelem. Temene. Pancet ae. Nggih Mami langsung kemawon. Di belakang ning Ika Rempong akan saya tampilkan ning Yuni dan ning Fikum. Iki duo apa Mi? Siapa? Ning Yuni dan ning Fikum. Duo lento. Edisi jajan pasar ya. Kon ku mekai lapo sih? Kon ada mekai tak idoni lho kon kok. Cari eka wong lunture pote atine bingung
bojoku gak mulih jambu alas ijo sing digagas wis duwe bojo aja kemaki bojo karo kanca sing ati-ati. Di belakang Ning Fikum akan saya tampilkan Ning Susan dan Ning Mariati. Duo Pomi. Ini mewakili duo Jajan Pasar adalah duo Gethuk. Gethuk iku akeh. Gethuk Lindri. Variane iku akeh. Gethuk Lindri. Gethuk Lindri. Soalnya arek iki seneng ya baba. Inilah Ning Susan, Ning Mariati. Duo Gethuk. Aja nganti dipek wong. di belakang Ning Mariati akan saya tampilkan Ning Rizky dan Ning Titin. Duo Pomi. Duo Ketan Salak. Ayo duo Ketan Salak sing enak goyange. Sulingan gayune waru aku kelingan marang sliramu. Rine ayame yen ditunggoki papane Malang kakek ambene yang wis yang ulon sampai tuwek ya tak tresnani aja sampai digawa uang. Rencana bojo Mbak Susan tak gowo. Di belakang Ning Titin. Di belakang Ning Titin akan saya tampilkan Ning Endang Sukentut, Ning Sartini. Duo Pomi Kimi. Duo Lemet Koji. Duo Lemet. Watana sabar anggara ku mikir Seketeki lanya neng kereta ambil kadange jarang
mesti aku melok riko aja mbok kiting ana bojone. Samantenipun duel duel lemet temriki jajan pasar paling spesial. Napa niku Mi? Trio. Apa rek? Trio Kocur. Ingkang dipun pandhegani Ibu Yayu saking Lamongan, nggih. Disusul Ibu Mary, disusul Umi Irma saking Jombang. Ayo dudukno kucurmu yuk. Pokoknya dijamin kucuri peliket rek. Bayang gobrakake tinggine ditinggal glenakake gantine. Mula es lele lak dawa-dawa rasane penak legi rasane sing pedhok batin lanange gak Jawa gak tantiana luwih ngidene. Bu Inga Nggih, Mami. nggih menika artis-artis Budi Wijaya Seniwati ingkang padatan saben nggih menika acara bedayan Sekarsari. Matur sembah nuwun sowane ingkang sampun rawuh. Ugi Abagirun yang dalam perjalanan menuju ke sini. Oh, Ngaten nggih. nggih. Yuk. Nggih. Jumpa kali kainan sampun dalu monggo dipun aturi sesarengan all artis Budi Wijaya. Monggo Mas Yono. Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Letting sumonggo. Rik tukaran mari ngene ya Mas. Satu tebang cenil. Sentir. Centil. Sentir. Sentir. Yo. Warunge dibuka. Iya. Ditoto sendok jangkire. Panas kebul-kebul nyamlong tenan wedang rondene. Batang lemang manis-manis pelayane. Sentil ngoputra tiwas ngeser ora disanggawa. Esemane bagule gawe bingung adine. Lirikane du-adu jalare mriyang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Sancen lenga putra sing dipikir kok ora rumangsa. Sesarengan Budi Wijaya terbaru lagu rek. Sentir lenga putra. Deleo warunge dibuka ditata sendok. Deleo iya warunge dibuka Iya. ditata sendok cangkire. Ayo Bek. Panas kebul-kebul Ayo nyawer gini. nyamlong tenan wit yang ngerondene. Batang remah-remah manis-manis melayane. Santil ngapokro
Besarengan Budi Wijaya. Pun sentir lengopotro. Nggih. Selajengipun spesial tembang gelo Budi Wijaya Wasik Droke arek Jawa Timur. DHJ Audio, terima kasih. Ika lho rek ning ngendi godku goleki rot abote kepingin ketemu senadyan adot taparan nggo nuruti pake kangenane ati ayo cak bareng saiki ketemu kowe kabeh nopi ning gelem ninggalake aku ayo kaya sinenggal atiku letu menes galesi pipiku yen pancen ora krasa dik mbok ya kandha sing prasaja aja gawe kelo ati aku ora bakal mlejani kaya ngene lelakonku biyen ngomong kok dadak ketemu yen untuk Mama Hera Mbak Hera nanti ya gawe sing duwe wedding Hera ati salawase iyo ayo yo iya iyo gonku doleki
abote kepingin ketemu senadyan ado tak karani terima kasih nuruti kangen ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku koyo sing ninggal atiku letu metes dalam si pipi bantengane mas iya no pancen ora kroso mbok yo kondo sing rasojo mula aja gawe gelo ati aku ora bakal mlejani koyo ngene lelakonku biyen ngopo kok ndak ketemu asik kabeh HP-ne yen pancen gak rumangsa galati gawe gelo ati sak lawase sampun kapireng temangipun gelo satu tembang sakit rindu untuk anak-anak sabu tangannya diangkat nek sing arep sabu rumangsa ayo kowe bener kandamu cak ayu jong guyu ora liya mung siniran rena wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu bocah ayu aja goyang guyu iya ayo trimo gantung aneng wit kencur malaria rindu sedina rasane seminggu ning awak kekurung numpak karo mlaku ning ulun wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waduh emak aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan tiga paring pitulung iwak cucut diwadahi karo kebadut alias kadung ngenteki sawah ngenteki kampung Budi Wijaya lho iki rek
kandamu tak ayu jogo yang guyu kapan tiko bakal ketemu rino wangi dadi ipenku wani sumpah opo jalukmu pakde wong ayu jogo yang guyu pakde tak ngelirik aku tak ayo pakde nyemplung neng sumur kopan rindu satina rasane saminggu nengalah dikurung nompak karam lakon nelon wong sabar mesti ngelakon wong sabar mesti ngelakon waduh emak aduh piyuh anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung iwake cucut diwadahi karung kepacut alias kadung ngenteki sawang ngenteki kampung Bapak. Oh angin depaaki salam kerong dari bulan This is Lutru Budi Wijaya Jombang Victory bersama DJ Tetel Lighting Support by DHC Audio Campur Sari The Lewu and Gus Ibu Mary dipanggil Ibu Mary. Alhamdulillah. Sesarengan Budi Wijaya yuk.
disebut kota beriman. Setempanipun bersindah nyaman wis dadi nyatane. Kota santri ya pancen akeh pandake. Pasukan anti peluru. Iku kebudayane Ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Kang Mas Didik Parawanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane. Kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Bu Inga Nggih Mami sampun kalayani kawiwitan niku Bedayan Sekarsari. Dayan Sekarsari. Mugi matur suwun katur sedaya warga jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gali. Ngaten nggih yuk. Ana wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada. Bejo-bejane wong lali bejo sing eling. Among rasa ugi among waktu jumbo kalian sampun dalu. Kula Mami Okta Serli Merinti di malam hari Lan kula ning Inge ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Langkang itu